Nyar wong to ora pengertian kelisah kelisik wae kan tek sing manten tek bingung di apa Mas lah kok ora turu-turu to di alam Mas esuk ra iku no. Iki daripada ra sido gara PR gawe kesempatan buka sumbangan akhire manten iku ra sido turu buka sumbangan yo Kasmira 20.000 yo Parmi 10.000 itu lisi kabeh ngono-ono kado gelas piring cendok iki pirang-pirang sumbangan delalah sumbangan kado ono sing dibuka isine jam tangan senengi sing wedok ora karwang lah jam tangan dinggo karo sing wedok delalah jame rodok cilik lah sing wedok lemuni ngene Mas kok sesek. Lah Pak Ane krungu ora turu le ngomong kok ngene ancen ngono nduk pertama pancen sesek maksude jam tangan iki mau lho. Mula wong tuwa ki do turu aja ganggu terus nduk terus no. Saya wengi saya nyampleng orang ngantuk malah saya menteleng monggo andeng-andeng kencer moto kita yang menteleng suwe-suwe kemeng kok ya ora krasa. Mun ngantuk napa dereng. Wong gabus kemanten jos tenang kok. Jam 12 sing ikhlas pitung kasmaras ora kurangan beras alhamdulillah. Terus nonduk terus. Kang satu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu uripe maju entuk pangestu nek kowe gelem mareni hawa nafsu le mu nikah krana kanggo ibadah terus nonduk terus ganti jasa supaya adem ayem tentrem gelanggem ning kuning bojone dewi-dewi wis orang gubris perawan manis mulo nikah kuwi kanggo ngentokno banyu nek banyu kira dientokno awak pating greges ning aja diecer-ecer ana wadah sing diikat jenenge adu nikah pernikahan pranatan aturan Quran hadis terus nanduk terus no. Maning wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wala takunu awwala kafirin bi kowe iman aiman iman kelawan sing tak turuno aja dadi wong kawitan provokator provokasi ngingkari kelawan ayat Qur'anku sing wis tak turunake iki kanggo pedhamane urip urip dunya mulya jati temaing swarga ingkang sulis tiya kun sing apik sing tata ana ing alam ngarjo padha rupane donya
pancen wis mestine ana balak ujianing coba digarap sing gampang-gampang sing angel keri wektune sithik ora usah mikir sing angel-angel sing gampang-gampang wae waya ngaji-ngaji waya salat-salat ora usah mikir-mikir wong dhuwur modar kabeh yo ben wis ngono ae mikir sing angel-angel aku nek ngrasake dunya la ilaha illallah sandiwara kabeh niku ning tipi niku ya Allah Gusti orang rumangsani malaikat kuwi ngawasi wong do tumindak apik Gusti Allah nglirik tumindak Allah Gusti Allah pirsa maksiat Gusti Allah melihat ning pasar ora samar ning kebun ora gumun ning disangkarang paring dumadi listrik mati bengi-bengi cilik semut ireng kumpulan dami Gusti Allah ngerti meleh menungso bentuke gedhe ngentek pakanan ora mung sego ora mung janganan kadang-kadang aspal kok ora duyup nek kurang bayaran tanku ucap gecek malaikat sisan presiden iso leren gubernur iso mundur bupati iso gak dadi DPR iso lengser camat calon mayit rungokno kuwi lurah aja wegah lagi ibadah tak ana percaya karo takok yo Kasmira RW aja karmu dhewe RT salat ora nindakke besok digecek ndase rungokke iki remuk yo karepe jam 12 teruske terusno terusno benar nesu aku ndelok gambar TV yo billahil aliyil ora ana wong kuwasa kejaba Gusti kang wa kawasa engke dadi iyang cukur ngono kok polahe bojo ngantek songo astagfirullahal la ilaha illallah itu geni umpama kok ora sembayang wis neraka wis ngono ae kang wis ora iso tanpa syariat sholat yang dibatin lho bojo dibatin ora iso meteng kok kang sholat ya kudu dilakoni bojo ya kudu ditumpaki nggih napa mboten kok jengkang-jengking nganggaran ora usah jengkang-jengking ora usah pledang-pleding sing penting ora yo eling tiba jengkang-jengking pledang-pleding nek ora eling yo ora penting ngono ki jajal la ilah wong jegur segoro kok tanpa perahu ya kelelep modar to kang yo perahu sik yo syariat sik nembe toreko iku engko nggih entuk hakeko anggek entuk makrifat iki ora paham iki aku nek delok gambar dipikir dadi apa syariat Quran iki wah ya Allah ki Mas Nasrullah sawarobak paling pawon penjule papat songo kaya gandul ngantek kaya gandul jam kaya klotak-klotak sapi dituntun ngono ki gegere ora karwang kaya ngene iki ora ngurusi sing ambalang ngantek ilang kalah karo yang cukur niku wau sing dicukur mbok jenggote mbok matane sembuh aku nek ngrasake mbon ora dodo geger gember iki dina bejo cilaka tanduran ngarep sapa becik ketitik Allah ketara jalari Allah ing kono wahyuning sirna Mas dados
Yes. Gusti Allah. Wayahku kole iki ora usah ado-ado wektune wis wengi selak ana Real Madrid bal-balan setengah siji. Mula ora tak dawa-dawa nggir Narayana acaraken suken bakti konjo eyang. Iya wis sembah bakti moyang tampa nggir. Sekejakno lenggah. Iki wayang ora kaya wayang tenanan nganti tekan esuk, tekan esuk subuhan. Iki namung media dakwah pengajian ringkesan. Wayang namung ringkesan menawa ana kanca-kanca dalang ya ora kena protes, pancen iki ora nganggo pakeming dalang. Mula ya nggih. Sembah bekti moyang tampa pangestune yang wayo nggih tampan ana moga dicimat paripe wonten sajiwa kulo kula kok yang ya wis. Sekeca lenggah ana ing harga. Kelasa kene ana ing Sabtu Arga kene ya nggih, mboten kang sekeca yang. Senggono ngaturaken sungkem bakti kunci. Piye rak ya ora harjo ana ing Kendali Sodo. Kabeh santri-santri ya padha kuwarasan alhamdulillah. Donga pangestu kan yang santri-santri sami hangapalaken Quran. Sami kawontenan kesehatan kabagas kuwarasan. Iya ya nggih. Sawetara sekecakno aku ora ndangu kowe wektu nentek nggih. Punta Dewa ngaturaken sungkem bekti kunjuk. Punta Dewa kelawan para kadang Pandhawa ngaturaken sungkem bekti kunjuk. Wah. Abiyo sumahku. Basaku tamparono. Iya, nggir. Punta Dewa Werkudarana kula sadewa. Lho, lah ketinggal kok. Adimu Arjuna kok ora ketinggal ya ana wigati apa kok ora ngandhap sowan. Wis kabeh anak-anak Pandhu tak dongakno tentrem adem ayem lebu bebrayan ya nggir. Rukun kalan garwa, rukun karo bojo, rukun karo anak, rukun karo dulur kabeh. Ukhuwah Islamiyah kudu diogemi. Senajan beda manembah akidah maksude, ning tujuane kabeh mung siji. Lillahi rabbil alamin senajan bathara dharma sing dadi panutanmu, madhabmu senajan mung bathara bayu sing minangka dadi madhabmu senajan Hasim sing minangka dadi panutanmu ya nggir ning sak Pandhawa kudu rukun senajan akidah ing beda. Kaya iku wingger Krishna Wisnu lan kabeh beda-beda dalan ning tujane mung siji. Iki padha-padha Islam apa meneh padha-padha tunggal negara. Ukhuwah diunggahke watoniyah. Aja mung nah ndodol ulama do gawe keroyokan P3 PKB do rebutan kabeh ngaku nah ndodol ulama. Nek lebar do dicampakkan ora ana do dipikirake. Mula anak-anakku bangser angsor aja gelem mung digawe dedolanan parti sing padha ora tanggung jawab. Ukhuwah wathoniyah kuwi dijogo apa meneh mung gaeng ukhuwah basariyah. Tunggal menungso senajan ing Taiwan ora padha negara Indonesia. Wong kirik ketemu kirik do salaman jagongan menungso kondo rukun salaman mantuk ya ora iso malah padha peneleng-penelengan nggir. Mula aku seneng ningali Pandhawa. Iki ana wigati apa kok rai merengut metatut peraupan peteng iyang ngamarta peteng leliwangan dedet. Mula to iyang
nyuwun ndang pajar. Wah, ngamar tuh nembe susah. Lho, lha ono wigati apa kok susah? Dimas Aradèn Arjuna. Mendro sanging ngamarta kisah tanpa pamitan. Wela dalah. Lha ono wigati apa? Wah, jambrong seneng karo pacare. Ora cocok. Wong minggat lunga karo wedokan. Amar tu jumlahe Pandhawa 5 siji minggat 4 ora didoyo eyang. Slamrong ning ndi? Adikku di kowe njaluk bondo pira? Njaluk wedokan ngendi tak arabekke di. Aja nesu yo di, kowe njaluk rapi 8 apa pira di? Eyang syukur wis jumlahe 8 kali kurang siji. Lah yang cukur iki yang sapa? Kok yang cukur, yang cukur. Wah, sing rambut entek. Dicukur kuwi. Eh. Adimu Arjuna kuwi ora minggat, Dir. Iki kaboyong dening Sang Dewa Bathara Brahma menawa Janaka dipundhut garwa, dirabekke klan putrane dadekno raja sedina. Kelawan putranipun Bathara Brahma ingkang asma Dewi Dresana. Nanging kowe tak kandhani. Iki ana kayangan dadi geger. Rabine Janaka lan Dresanala gawe geger ing kayangan mergo napa? Dresanala duwe pacangan. Senajan mung cepuk sebelah tangan. Iki duwe pacar jenenge Dewasrani, buwite akeh mobile pirang-pirang, seneng karo Dresanala, ning ora dituruti kekarepane karo Dresanala, senenge mendebu-deru ning atine. Tapi bertepuk sebelah tangan. Lho niki lho. Akhire Dewasrani ora nrimakno menawa Dresanala rabi karo Janaka, tilas bekas pitik cilik. Ditaleni gedhe-gedhe kejegur gemplong, genthong. Wong cilik-cilik wis dijanjeni bareng gedhe metu njaba colong wong ngamuk Dewasrani. Dewasrani ngumpulke balane jenenge Nglek-nglek Banaspati Dandang Mangore, anak buah mbokne jenenge Petani Durga, iki bakal ngrucutake Raden Arjuna. Iki geger kayangan harga daono Janaka dikrubut Dewasrani sawadya pola. Wah, adikku di Janaka. Lah dalah Werkudara kok terus abang branang blandang layune ngendi bocah kae mau. Lah dalah kaemu lunga nguyah apa mulih Werkudara kae mau. Kempet ora kuat Werkudara lem blandang. Narayana, ngatur kasuk kembang dikonjuk. Aja ngantek abang ketemu kelawan abang geni kelawan geni. Kayangan iki wis kaya bola panas. Adiping slamet gawe geni, eyang cukur bingung ra karuan. Akhire kaya ngono iki panas glinding mrono glinding mrene. Wong desa-desa kok padha disuguhi wong do tukaran ning TV. Durung meneh. Kae sing gone malah ranging ana sing gone wis simulator ana wah werna-werna kaya ngono kae. Mula Werkudara kae aja ngantek sesalah pepaham kalah cipta. Kok malah kliru tampa diujuk-ujuk karo Dewasrani, akhirnya malah musuhan karo Arjuna. Iki Werkudara karo Janaka ku ora tentrem iki. Rombongan ijo karo rombongan coklat iki padha peneleng-menelengan. Lah iki nek Werkudara ora mbok kandhani, sing Janaka ora mbok kandhani, lah iki terus piye iki engko? Iki engko dendam terus kono pateni lebokke lapas jeguri. Lah lidok mrota. Iki kudu mbok ademake. Nggih, nyuwun pangestu, pangestu. Yang kula nyuwun pamit badhe ngentuk pripun dadi Werkudara? Ya digawa. Werkudara kae kandhani. Sing ana oknume kudu kon ngadili sing genah. Aja dumeh negara dianggep aturaning hutan ndi sing menang. Ana meneh polisi nembak polisi. Iki kudu dadi apa?
Dimas Aji. Kulo koko Prabu, kulo nusai masa bareng Dimas Aji. Ngamar tuh kalau pasang Dimas Aji. Kulo nyon pamit pada ketut berjalan pada ketut. Dugo dugo tigo koko Prabu, ampun ngantos nilang. Ora ora bakal lali kok Dimas. Kakang rek senggono. Nyadong dawuh, tot bening jangkaku kentut dadi kene Kudoro. Monggo kulo diadakan Dimas Kudoro. Dimas Kudoro, Dimas Kudoro. Wah, Kudoro. Dimas Kudoro. Kudoro, Kudoro. Gandeng Werkudara wis ngetut bureni. Adimarjuna Krisna ya melu sisan senggono kakangmu Anoman. Sing bakal nentremno jagat iki ya mung Anoman anane iman. Nek wis ilang Anoman, lha dalah dadine mung kabeh dadi dosa muka. Dosa ke 10 muka wirai, raine 10 bola kono bola kene menggok rono menggok nene iki ijo-ijo aja diundui wong sing abang pirang-pirang sing dibojo aja dirusui wong sing legan pirang-pirang sing dibojo dijaluk syukur eyang syukur geger jagat iki dino bojone wong liya kok mbok jaluk tebur bur iki geger jagat helah dalah yen ora ana sengkala rubido paring ana tentrem lan ayem. Werkudara entuk gawe golek isi sik melik sapa rombongan dalang di belakang layar sing ngantek mlebu ning gone mateni wong pirang-pirang kaya ngono kae mau. Lan Krisna Karisna iso nentremake jagat tetanduran iki Wisnu sing bakal tetes sing Krisna muga-muga iso kelawan ilmu iku sing bakal nuju kamulyan jagemaing maloya nengan hawa nafsu padha mlebu nang swarga. Anoman, Anoman tak dongake Anoman. Anoman ana iman, bali o Anoman, senajan jobomu wujud kethek jerumu batin menungso. Tinimbang iki dina wujude do menungso jerone kethek. Anoman slamet ana Anoman. Kowe konjang anjur. Langit kelap-kelap alera gengsang ngalas aresang mawe kandrung sabarang kadulu moger moyak maek tias palamur om terima kasih. Kula mawon. Kabeh wong-wong Kurawa konen metu aja siji-siji. Wektune wis wengi jam 12 wis kelewat setengah siji. Mengko ana bal-balan Real Madrid iki. Jago nomor 1. Mula kangangmu dirasa sore ning Mas Durjono sambandene Mas Durjono dirasa sono rene oli, dirasa sono li. Ayo le, dirasa sono. Ini rada mundur abab kok bacin ngono. Pan sampean yo mundur wae lah dalah. Ampune ge cara tau sikatan. Wonten napa, Pak? Tugas napa male, Pak? Sing ndak kula ayahi. Abab mau bareng ngombe, wah ngombe sak botol e Pak Eglita keto botol e. Wong edan cah kaya ngene. Ampune kok iso mabuk kaya ngene la ilaha illallah. Wah, beres man. Wonten tugas napa man? Rawe-rawe rantas malang-malang butung. Bojone Dewi man rawati nak sing liya do tulung-tulung. Heh, aja kakan parikan. Kowe tak tugasake. Kowe kepengin besok Bharata Yudha menang pokal. Oh, mesti pengin menang to man, man. Iki tak kandhani ana sarana dedalan. Te gelem os ndi kok dawan. Amarta iki komplangan. Janaka wengi lunga rabi golek wedokan. Sing Werkudara anggere blandang ampyak-ampyak munggah arep ngamuk karo rombonganing setan. Lah kok Krisna ngentut bureni Anoman melu sisan iki ngamarta mung kari punta dewa dhewean karo mbahne tuwek karo adi loro kembar cah cilik-cilik ae. Colongen salah siji. Wis mateni anak Pandhawa ra ketang siji besok papat
jurit ana ing Kurusetra ora bakal widaya. Mula dina iki kowe aja wegah kangelan pedhang ora umpat ungkalan tumbak potol dangan ana. Nek kurang bolo golek bolo ya man. Instruksi man. Kaya DPR instruksi barang tak bacok kowe engko. Ya aja nesu to man. Wong nesu gak akan nesu setruk man. Wong edan kowe cah iki. Nek musuh ngamarta man. Musuh kok Puntadewa man. Umpama ya man. Umpama niku ya man, umpama saiki rasa perang ngono piye to man. Kowe terus terang wae kowe ra wani karo Puntadewa. Ya telok blok suta blakotang terus man. Waku ki nek musuh karo wong alus ngono iku ora iso man. Gedung sing sandine nek muni Perkudara tak umbe ketae. Eh lah dalah lambimu iki lho. Nek nyatane kowe ra wani perang muni ya. Aku wani perang man. Ning aja musuh Puntadewa man. Kowe wedi kuwatir Puntadewa kok malah dadi gedhe ora ngono man. Wis ngene ae. Nek nyatane kowe lanang, kowe mung digoleki karo Gatotkaca. Gatotkaca nyenowan. Wong e muni ngene bakul gethuk tak enteni. Dires sasana kepethuk tak pateni Gatotkaca muni ngono man. Ora mung muni ngono, jarine Gatotkaca. Dires sasana kuwi wong e gedhe njobone mlompong ra ana apa-apane. Minggrik-minggrik bocarane perang Gatotkaca muni ngono man. Ora mung muni ngono, tak enteni pojokan plumbungan. Pokoke ketemu karo Dursasana tak potel ndase tak uyuk gethe Gatotkaca muni ngono man. Ora mung muni ngono, dinteni ning kene pendopo ngarepan kono kuwi dalak nyidam terbelo karo Gatotkaca. Nantang Dursasana tak ombe getemu tak uyuk bekakan kowe. Cak ini raja bong ora wani perang. Wektune wis entek kok kakang cangkem takok wae. Karo ta maremu, ya dodo man. Bendi ditutuk kentongan, ditutuk kabeh wadya bolong lumpuk. Tumbak potol didangani. Kurang bedil tambah tuku bedil njaba selongsong peluru diganti ben ora ngerti nek kuwi rombongan kene. Pokoke kae sing dhuwur dogeger karo para buta karo dewa, sing isor gegeger sisan ben rusak sisan negara kene. Sing dhuwur tukaran ngisor obong-obongan geger gembel kowe. Lah kulo tugasen opo wae. Kowe bajingan bareng aji mangan wis siapa guru. Sampun. Lah dalah. Kulo niku mun ngantuk, Pak. Lah kowe wani perang kok wani perang kok tapi kula mun ngantuk, Pak. Mboten enten wujude, Pak. Lah kowe cah kok iso. Wong edan kowe cah iki. Kok malah obo-obo njaluk utuk. Mboten man kula mboten nyuwun man biasane ono, Pak. Aja kaken cangkem tak bacok ndasmu gelem makat ora kae ora. Wah, nyodoro wae. Sing dawan nggih man. Makat nggih man. Nontoli uceng mripate ngantuk sikile kemu dikuni mbok kowe iki yo sadar to di kowe yamono yamene kok senengane dadi provokator provokasi mbok yo eleng kok di anak-anak Kurawa lek ndidik kula wentah tak ken padha tobat nglakoni salat anggere tekan sekolahan. Padha makno diomongi anggere mulih mbok jak wedokan. Mbok jak judi, mbok jak ngombe dadine kaya ngono ku. Mbok tak kok disogok-sogok mendina kondok perang kudu tawuran. Iki dadi apa to, Di? Kowe kok mesuran neraka intip kaya ngono kuwi. Innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah gedhe pengapurane. Sepira dosane menungso anggere maca istighfar Gusti Allah ngapura. Nek kira-kira besok anggere wong mati kok muni la ilaha illallah pungkasane munggah swarga. Besok nek aku meh arep mati aku muni la ilaha illallah. Iya nek ke muni la ilaha illallah iso tetep. Angge muni la ilaha ten karo malaikat apa ora modar apa malaikate kowe. Apa nek wis jenggotmu gondrong terus swarga ala-ala pret. La ilaha illallah. Wong ki nek pokro kaya kaya ngono kuwi seng kuwi mambu kuni kintut seng kuni sengak unine nek omong dledek ngenyak wis ra kakan debat wektune wis delok wong perang geger wong edan kabeh sang geger
gir gember ewer ewer dhuwur ngisor sesami sungrahat rahmat sami minggat kasayang sami ilang wong bebrayan ora suwe mangsane wis duwe ayu jek seneng wae kancane wong rukun ora dawa ana-ana perkara sithik ala diangen dianggit lara ati gengsi ego diduwurake dides ning omah akhire ora eling pirang-pirang sing dipangan sakecap omongan menungso geger gember rombongan Kurawa nang rubut menawa Amarta eling-eling Sang Kunto Dewa alus dawuh pangandika titi kowe krama eling titi sing Sang Bathara Darma nalika sampun gigrek satriya santri ora bakal golek tecungkrah musuh nang ana musuh ora ana satru mundur sejangkah rubuting para Kurawa Raden Punta Dewa nganti dikrama dadi buta segede pitung gunung wolong gunung 10 gluk biak dadi buta gedhe kocar kacir radya bala durusasana ambyar minggat kabeh kedewanan aku maraning Sang Punta Dewa perang jumuduling gara ceritanya ini mau perang perang ini ngisor, wis kesel aku tak kandani ceritanya ini mau perang wah, wis ngono, wis gelem ya semene ora gelem ya semene yu waginem bakul rambak kurang marem ngundang kiyambak nolo gareng, goro-goro selit dados ayo le aku tansah padha kaji nuruti kabeh dawuhe Rama Kyai iya jaman wis tuwa mbok yo sing eling eling perkara nyuwun ngapura Allahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis do ngantuk rek duran jawab lambene bisu. Lah wong suluk salame ora cetha ngono kok. Baleni Kang Gareng. Assalamualaikum. Wah, semangat. Ora maedung bar diamoreng. Kabare piye kok ludes kabeh? Lho kabar kok ludes ki piye? Iya rek. Aku nak mikir isin dunia kaya ngene, sing sugih sing kere saya kere Gusti Allah alamatin itu rek sangkemu Gusti Allah kok tak kaya alamatin itu ngedan kocah ini aja kaya ngono terus tak omongin tau iki imtihan ujian idak haba koman ibtalahum faman rodya falahu ridho waman sakhita falahu sukhtu ketika Allah cinta kepada hambanya Allah akan memberikan ujian coba dicoba kowe nrimo ridho dicoba nesu Gusti Allah bendu kowe dicoba dadi wong ra duwe besok diwargo kowe didhisike lha lha ya swargane kulo sok kapan ora ya sok nek mati akhire pengen swarga saiki ya mati saiki utang bojo ora ora hang surapo jahat ora pejabat-pejabat kita korupsi aku radikai alah ngangen barang seorang genah kaya ngono kok tansah was-was tondo yang raksaras wong klimpat limut kaya ngono kaya tentrem ngurep iki siti osing penting ayam ya ayam nek duitnya aku ya ayam udah boyong ini jadi pengurangan duit kosong ngomong ya di rumah aku
nek wong sugih wis ngumpet ning jero kamar sing ngomong karo pengacara-pengacara goblok kagak muni. Wong ora kenal syariat dadi bela mak tamadian. Ki besok digetek ndase karo malaikat derek. Nyambuh. Aku ora pengin delok sing kaya ngono kuwi kok. Awake dhewe kakang dosa. Ora pantes ning swarga kok basa anambune ora pantes-pantes kok. Apa ngeling-eling elek-elek wong liya. Arep digecek neraka ya karepe ora karepe. Awake dhewe kakang dosa. Ora usah golek elek wong liya. Lah wong wali we nek ndonga ilahi lastulil firdausi ahlam meh. Bosokan-bosokan kaya ngono kuwi. Ah dadi apa? Iya Kang Gareng. Awake dhewe pirang-pirang entertainment sing ana ning TV, judul-judul gosip digosok makin sip. Kaya ngono kae aja didelok luaran. Yang didelok jeruan ateges diambil hikmah. Sing dadi wong lanang aja gampang sensasi foto-foto sembarangan sehingga fitnah sing terjadi. Dumeh-dumene apa nek wis dadi artis selebritis wis duwe kunci swarga. Mula sing penting awake, bojone, anake, Gong. Tenan. Aku wis ora mikir apa-apa. Lah piye Kang Gareng bojomu? Anu terus mbayu murung iso meteng. Lho la ilaha illallah, lah kok ora meteng-meteng. Kondoke Bagong ora yo wah beres Kang Gareng. Kewengkon kurang dina wae terus pokoke mulih meteng ora usah bayar Kang Gareng. Lah maksudnya piye? Jabane apa? Ya wis pokoke lah. Oh, wong edan. Lah bojomu piye kok? Alhamdulillah, terus. Hadimu saiki meteng meneh. Lho ora nganti kemrayah pirang-pirang anakmu sepiro? Alhamdulillah. Saiki wis 7, terus. Lah kok iki melu kabi barang ono keluarga berencana. Kaya mung kilo pira to, Gong? Gong anak kok pirang-pirang. Engko iki 7 iki cukup. Apa malah meteng meneh, terus. La ilaha illallah. Malah ke bojoku ki nek turu ora tau katokan. Lah istri kang gak mati bekas dituntun ngono mlawe. Anak kok pirang-pirang. Mula aku nek mikir bingung, sekolah-sekolah apa? Duit ora duwe. Wis ora tak sekolah-sekolah apa lah ben goblok hidup goblok. Wong edan ana wong ora disekolahke ben goblok alah aku nek mikir tanggaku terus. Sekolah malah susah keurunan malah gue pacaran pacare malah meteng kaya ngono kuwi wis aja kakek ngomong awake dhewe kuwi naila khairin golek kaapian petruk temen tinggal sapa-sapa Bagong perkara Allah mulih ayo amar makruf nahi mungkar lumantar goro-goro goleki rasa ayo sing padha lenggah kuwi rasane tentrem adem lan ayem aja nganti keguyonan ndongaake karo bendarane rupane Janaka kuwi swarga ison iso munggah swarga kudu melu karo kono kawan pono kiawas kawan kuwi kanca mulo dadi kanca kudu waskinawasan lek kilian karo bendoro ae muga-muga aja ngantek liru salah dalan kowe lan aku sing minangka dadi rakyat iki kabeh ana kekuasaan dhewe rakyat yo kudu mikir rakyate ora duwe dongane aja tawuran wae sing sugih yo nganggo dermane bondone sing ilmu kiai yo nganggo ilmune sing pejabat nganggo pangkate iki nentrem negarane nolo Gareng Petruk Bagong to le kowe kok do karepmu dhewe kaya ngono to le Oh,
bareng. Kula mo Petruk dalem mo Bagong aja guyon karamu dewi. Gus sungkem bakti kula anak-anak kula, Gus. Ngapunten anak kula isine mung gojek kemawon ora dadi apa Kakang Semar.